Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Piye kabare dina iki? Mugi-mugi kabeh padha sehat ya. Dina iki awake dhewe sinau huruf kapital. Huruf kapital digunakake kanggo apa wae? Kaping pisan kanggo miwiti ukara atau untuk mengawali kalimat. Tuladhane dirungokke ya. Tuladhane contone omahku latare jembar. Huruf O memakai huruf kapital atau huruf besar. Sing keloro, asmane Gusti Allah lan jenenge wong atau menulis nama itu menggunakan huruf kapital atau huruf besar. Tuladhane yaiku kaping pisan Gusti Allah Maha Kuwasa. Pakai huruf besar semua nggih. G Gusti Allah pakai huruf besar. Sing keloro Pak Rio negor wit pelem. Kaping telu jeneng dina atau menulis nama hari. Tuladhane dina Senin ditekan dina Jumat padha sekolah. Senin nganggo huruf kapital atau huruf besar. Sing kepapat yaiku digawe jeneng sasi atau menulis nama bulan. Tuladhane saiki sasi Agustus. Agustus nganggo huruf kapital, huruf besar. Sing kelima kanggo jeneng papan atau menulis nama desa, kampung, kota, kabupaten, dan lain-lain. Tuladhane kutha Yogyakarta saiki wis rame. Sing huruf besare nganggo kutha nganggo huruf besar K. Yogyakarta ngarepe ngangge huruf besar. Sing keenem nulis irah-irahan utawa judul. Menulis judul cerita ataupun judul buku menggunakan huruf kapital atau huruf besar. Tuladhane eneng irah-irahan seneng sinau basa Jawa. Kabeh nganggo huruf kapital. Nah, alhamdulillah melalui penggunaan huruf kapital atau cara menggunakan huruf kapital pada materi pada pagi harinya. Materi pada pagi harinya Ustazah ada kurang lebihnya Ustazah mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.